Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golek ilmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane barakuda. Barakuda. Oh. Biasane hiu, Kong. Ma kok ya liyane. Ya yu. Oh, iwak kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki ngomong karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana ndi. Kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke ye. Oh, iya, Gang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Kok masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Koko Prabu. Lelamban menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati Koko. Agung iki sapa-sapa kok disembranani. Enten apa ta? Werkudara golek banyu suci. Wo, teng Klenteng Dungkul Matos kuwi. Banyu suci Perwitasari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syaraté kudu nyemplung telenging samudra. Edan apa? Golek ilmu kok nyemplung telenging samudra. Golek ilmu ning pasinaon. SD. SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ilmu dawuhing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golek ilmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak apa to? Ambo. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho. Anu jenenge barakuda. Barakuda. Oh, barakuda. Barakuda. Oh. Biasane hiu, Kong. Ma kok ya liyane. Ya yu. Oh, iwak kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki ngomong karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana ndi. Kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke ye. Oh, iya, Gang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Kok masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Piye, Kang? Diput loro ya mesa sentosa. Saka mburi ya etel wae, saka ngarep ya etel wae, dan tenan. Monggo biasane nek saka mburi iki terus kalah lho. Iki ketoke ora biasa iki. Aku kulino anggela acar saka mburi iki biasane terus kapok. Ning iki kok ora apa-apa, wah. Dicoba meneh, Kang. Dicoba piye? Waduh. Lara kok molak-malik ya ben. Mumpung wonge madhep rene.
Klecakan saka kono. Nggon gulu kuwi men nggon otot terus entek getihe. Di Rukmakala. Mumpung wonge madhep rene klecakan saka kono. Klecakan saka kono. Wah, lati. Ayo. Mutar. Piye di ora sukses. Aku dikipatke kontal diantil semaput. Do semaput do grenengan. Saka kono Kang mumpung wonge madhep rene. Mumpung wonge madhep rene cokoten Kang mati derek aku. Mati kowe. Piye Kang? Ora apa-apa. Saiki madhep rono. Saiki madhep rene. Cokoten saka kono mati dening aku kowe. Piye? Urung nganti nyokot wis dicuthuk aku. Wis kalah. Kalah karo udan. Iya. Dasar wae cokot bareng ae. Wah, iki dicekel kiwa nengen. Wah, matek awake dhewe mesti mati. Pecah sirahe buta kalih. Berbabah mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah. Nalika semanten dangu sayaning dangu ilang kuwandaning Sang Rukmakala wenteh Sang Hyang Bathara Indra tuwin Sang Hyang Bathara Bayu. Kembang popong terate bang rayungan loma lengkung tumalong rumambak petyan wes semu kang mawor raras ilang ing buta loro
ora pangling Indra kakekku karo Bayu ka bapakku ana wigati apa dene bu wis wujud dewa teka dadak wujud raseksa wong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Bratasena Bathara Indra kakekku kuwi satemene sawise wenteh bali kelawan wujud ulun wujud dewa sayekti ulun bakal ninggal kelawan jeneng kita nanging Kakang Ulun Bathara Bayu ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita mula babagan perkara iku ulun pasrahake kelawan Kakang Ulun Bathara Bayu. Bayu bapakku eneng apa Bratasena aja kaget yaksa loro mau panjen dumadi saka panjenengan ulun lan Bathara Indra ya lan ngerti yo apa ingkang dadi sediamu prapta ning Tebrasara nggonmu upaya kang aran Kayugung Susuing Angin sayekti papane ora ning kene kulup ngerti yo lamun to Kayugung Susuing Angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna nanging aja pisan-pisan kita ngluputake lawan ingkang paring dawuh kinenang ulari Kayugung Susuing Angin sabab Kayugung Susuing Angin mau sayekti mapan ana ing diri kita pribadi. Kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi gedhe. Kayugung Susuing Angin dene angin mau Bajra Hirawana tegese mlebu metu ning napas. Lamun kita darbi tekad sarta karekat lan mun darbi gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita. Indra bapakku iya kang sangka kuwi nggih nggone ulun wis dilentrehake pengisnebat Kayugung Susuing Angin dina samengko bakal ana dawuh saka Kakang Ulun Bathara Bayu marang jeneng kita kulup Bratasena ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Ulun Bathara Indra paring andharan werdine Kayugung Susuing Angin lan ngerti yo Bratasena sayekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehing wong ingkang handhakwa marang gurumu dene yen kepengin ngungak wadining kodrat sira kulup kudu wanuh marang semban kang sejati mula kang sangka kuwi nggih sewiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subratanira nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan nggih kulup Bratasena ing cumangkah kanggo sesumbar lindhu bumi kunjing kumalucuk maluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ngaturake panuwun maragake tumbul-tumuli tampan ana nggih kula Bratasena apa ingkang dadi sedya ulun dandani kelawan jeneng kita wah ngestoke dawuh Bayu bapakku
yaiku ingkang winastan Gelung Minangkara cinandhi renggo ndek ngarep dhuwur mburi. Wondene busana kang musulun patrapake duwe nguni nalika sira ana ing bungkus. Pupuk Mas Rineka jaroting asem sumping pudak sinumpet anting-anting balibar manggis. Binelah tekan kendhagane gelang candra kirana kampu poling bang pintulu. Paning secindhe bara tumumpang wentis kanan kiri. Merong dampur Nagaraja minangka kekancing. Kejaba saka iku nggih jeneng sira ndak paringi paning set sutra hadi hanggo apa dene cunduk Barga Warastra. Besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita kulup para kudara. Maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tumuli sira Baliya ketemu lokan gurumu Begawan Durna lan nyuwuna pituduh ingkang sejatine menyang endi ilmu kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Hendra kakekku Bayu bapakku aku nyuwun pamit ulun kondur makayangan sembahku ingkang nderekake Jengkar Hendra kakekku. Anjur lakune angin gugur anggrane ngarga kurnita kagiri-giri gorek bumi prakempita lole kenthos walu gembol monyor-monyor duk neng Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Tak kira nek dudu kowe Bratasena tak dadi kowe bareng sowan ana ing pertapan Sukalima mongko kowe tak dawuhi goleki kayu gong susu ing angin. Lah kok malah potonganmu dadi kaya ngono iki piye Prakodara? Wah, ketemu karo Bathara Bayu. Loh, ketemu karo Bathara Bayu? Ya, karo kakek Indra. Tumuli piye kabare kayu gong susu ing angin? Apan sing mbok kandhake mau ora ana. Loh, ora ana piye? Ora ana nanging aku entuk tegese kayu gong susu ing angin. Tegese piye Werkudara? Kayu kuwi kajeng. Kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu ing angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong kang duwe gegayuhan kudu sinartan aringing napas sarta gedhening tekad. Ah, ya kuwi sing tak karepake kayu gong susu ing angin ya kaya ngono kuwi. Wong duwe tekad ngono pancen kudu sinartan aringing napas tegese sabar aja nganti kesusu nanging gegayuhan mau tekakno tekad merga tekad kuwi pok ing karep. Yo Durna bapakku piye? Gandeng aku wis entuk kayu gong susu ing angin nadyan mung werdine. Aku njaluk kawruh kasampurnan kosek aja kesusu ya Werkudara. Merga jroning kowe golek kayu gong susu ing angin iki mau aku manjing ning sanggar pasemeden utawa sanggar pelanggatan. Aku entuk sasmitaning dewa. Yen to dewa paring dawuh karo Begawan Durna, Werkudara Bratasena entuk kawruh kasampurnan, kawruh sangkan paraning dumadi, kawruh panunggal. Yen to iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra Maning Suci. Tirta Pawitra Maning Suci. Papane menyang endi? Papane ana ing telenging samudra. Samudra ngendi kagiharan ana? Aku sagut njegur telenging samudra. Lho, kowe ora ngeman karo nyawamu. Wong golek ngelmu aja ngeman karo nyawa. Luwe becik ora entuk ngelmu ning tekaning pati mbangane dadi wong urip bodho lunga-lunga kaya kebo. Yen pancen kaya ngono gage manut karo lenging ciptamu. Yen lenging ciptamu nyemplung telenging samudra sisih kidul ya kidul. Yen lor ya lor, yen wetan ya wetan, yen kulon ya kulon. Manut karo lenging ciptamu. Kanggo ngadep karo ndara-ndara Pandhawa. Ngayojane ya, Tru? Ya, suwe banget ra nganggo cara songo ngayojan. Songo yoja iki suwe banget di. Aku suluke wis lali. Ora sah suluke. Ora apa-apa. Cah nekat kok. Ah iya. Cah kendel.
Aku wis rada lali. Saka pira ta, Tru? Ale mutang saka pira maune kok. Wes Tru, aku gak lucu terus. Oh ya iki ora lucu ngomongke omongane kanca-kanca kok. Kanca-kanca ki prei seminggu. Iya, iki sing dikawatirke nek nganti ketekan debt collector. Mesti telung dina wani nang omah bar kuwi terus dolan. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya. Bola kae malah sapa? Senengane gawe-gawe. Ora gawe-gawe asli. Kowe ora ora ya, Tru. Ndara Werkudara karo Ndara Kresna karo Ndara Janaka kok Ndara Werkudara kok digondel-gondel iki kae? Mbok. Sebabe arep ngopo? Apa arep melu gara-gara ora entuk ya ora entuk. Satriya kok melu gara-gara. Dicegat kene wae wigatene apa, Tru? Ha iya dicegat kene ya ora apa-apa. Mangancur lakune ngangin gugur-anggrane ngarga Kura-kurnita kagiri-giri Werkudara Marata coba saiki etungen nganggo nalar ingkang ganep. Bobote guru karo ibu kuwi miturut Syadi bobot endi? Gumantung nggone ngarani. Kok gumantung nggone ngarani? Ibu Babu Unti tak anggap bobot uripe tumraping Werkudara. Merga tanpa ana ibu aku ora bakal inairake ana ing jagat. Sakwise ibu guru go gedhe dayane tumrap Bratasena merga ingkang paring ilmu marang uripku. Guru Durna ya bapakku. Merga saka ilmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ilmu bakal mobat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat-abitake angin. Ngalor melu ngalor ngidul, ambruk ngidul ngetan, bakal ambruk ngetan. Wah, aja perkara bobote guru karo ibu. Nanging iki perkara kasatriyaning Werkudara. Kasatriyanmu sing piye? Aku wis sagu ngantepi dawuh perintahe Durna bapakku. Yen nganti ora tak lakoni kaya ngapa kang padha ngelukke karo Werkudara, kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ngelmu, golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segara. Nanging tumrap aku gedhe kapercayaanku kalawan Bapa Durna, wong sing gedhe kapercayane bakal ketemu apa ingkang dijangka. Werkudara. Wong ngangsu kawruh kok dadak nyemplung telenging samudra ki tumrap aku kleru, tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku durung kleru lan ora kleru. Yayi. Yen ngono Syadi wis ora nganggep lawan pun Kakang. Kowe tak anggep pepundhenku tuwa, sedulurku tuwa. Mesine Syadi manut lawan apa kang dadi dawuhing pun Kakang? Aku bakal manut dawuhing Kresna kakangku. Nek yen sak gedhagan iki sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna kakangku. Aku kudu nyemplung segara menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kantun Kakang Mas, kula nderek aja. Durung titiwanji kok nyemplung telenging samudra. Janaka, aku janji karo kowe yen sing tak jangka iki kelakon. Wah, mangsa kala besok kowe bakal nampa saka aku, Janaka.
kados pundi lelampan menika wis digondhelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut kelawan pangringipun Kakang Koko Prabu nanging kula badhe kecalan Kadang Werda. Saiki ngene. Ora usah dadak siadi nangisi malang kananing kadangmu Jodipati. Nanging tumrapun Kakang. Perkara iki didumuk sarta digoleki tuk sumbere. Tuk sumberipun kados pundi? Sapa to sing dawuh Werkudara nyemplung telenging segara? Ora iku jaba mung bapa gurumu Begawan Durna. Mongko kowe ya melu-melu suwita karo Pendhita Durna. Saiki coba pitungen. Apa Pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung telenging samudra Andrapati kaya mengkono mau? Apa isih pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe, Janaka. Koko Prabu. Lelampan menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati Koko. Agonge sapa-sapa kok disembranani. Enten apa to? Werkudara golek banyu suci. Wo, teng klenteng dungkul matos kuwi. Banyu suci Perwitasari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syaratnya kudu nyemplung telenging samudra. Wedan apa? Golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra? Golek ngelmu ning pasinaon. SD. SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawuhing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak apa to? Ambo. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho. Anu, apa jenenge? Barakuda. Barakuda. Oh. Biasane hiu, Gong. Ma kok ya liyane. Yayu. Oh, iwak kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki ngomong karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana ndi. Kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke ye. Oh iya, Gang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Kok masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Wah. Mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, coceke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu kok. Werkudara nganggo baju renang iki ukurane pira ragas aku? Oh, wong tua ora, tua-tuas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku gak. Piye kok omong dhewe iki? Wong tua kok tinggal lunga sak penake dhewe lah. Waduh. Werkudara sida jeger. Waduh lah mongko kowe arek kule ngoyak ora ketututan. Walah, wis jan wae dadi Pandhawa mengkari papat. Dara Werkudara jegur segara mesti ora bakal iso urip. Aku usulno dadi Werkudara lho.
Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Ndara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sapa? Kowe apa aku sing nututi Ndara Werkudara? Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet wae ya urung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulai ya ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku ora kepengen iso engko gampang ora. Njur sapenake dhewe. Piye, Truk? Matur Ndara Kresna. Ya, matur ya. Mambang ana naga sakilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi Sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat-abitaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niyup sang naga anyaut Sang Werkudara. Pinulet-pulet dening naga Kyai Nabat Ngawa ya Kyai Panulah. Wiwit saking pasundulan temeka jempol suku. Nalika semanten Sang Werkudara kaya wis ngraos pejah. Datan ngraosaken gesang nalika semanten kinarya nyengkakaken pejahing Sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejonggo. Ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejonggo. Saka rosaning pambenggang suwek cangkeme naga. Wah! Kumbak kumbul nalika semanten den beto alun Sang Werkudara saya nengah Sang Werkudara nggenya den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temangsang wonten ing pulo alit Sang Werkudara manguswamya ngambreng kadikaraning kaswase yen aneng marga memalat kung Wah, aku iki apa ngimpi? Mapan ana ing pulo tengah samudra kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawani nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Werkudara. Bagya saprapta kita ana ing ngarsa ulun. Gumo lancang jumantaka dene kowe mung derajate bocah. Wani nyebut aku kuluk. Kowe sapa? Wis ngerti lawan aku. Ulun iki Jawata dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa?
ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita. Yen pancen kowe kuwi dewa mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Yo ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita Muna anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakula Dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Ya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brama, Brama kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi lan ndi ingkang ndak upaya. Nggih. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saluka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggo yen durung weruh werdine kang dinanggo, aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana papane kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir, ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka kene. Ya kuwi ngestokake parentahing guru kita dah Nyewang Durna. Kinen ngupaya kang tirta pawitra mahending suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakalan entuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanina kulub Durna kuwi ora kliru. Pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan. Ya mung ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Mahardika Ngrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan lawan jeneng kita.